Bismillahirrahmanirrahim. Samaniyata azwajin minad dha'ni itsnaini wa minal ma'zi itsnaini. Qul adzakaraini harrama amil unthayaini amma ishtamalat alayhi arhamul unthayaini. Nabbi'uni bi ilmin in kuntum shadiqin. Samaniyata azwajin tegese pira-pira walu pira-pira pasangan. Asnafin ini pira-pira pasangan wali. Lafaz samaniyata azwajin badarun dadi badan yang hamulat wa farsa saking lafaz hamulat wa farsa. Minadoni saking jenis don wedhus kibas zaujeni isnaini ana pasangan loro dakarun. Minadoni isnaini ai dua dakarun wa unsa. Atau huma dakarun wa unsa minal ma'zi lan saking wedhus kacang bil fathi wasukun ma'is isnaini ana rong pasangan. Kul ngucap sira Muhammad iman mari wong haram kang arono sapa man dzikral an'am ing lanangi pira-pira keman an'am tarotan ing siji tempo wa inasa halan wedoyan am fra ing tempo sing liya. Lah sing paring mari kliru wa nasabada li kaya lapo. Lan isbata sapa wong dari kaya mungkon wong haram dilapo di mari kota. Kowe ngucap ngene kul adzakaraini minadoni saking kewan don. Wedhus iki kuna maknane wedhus kibas wal ma'zi lan sapa? Wedhus Jawa atau wedhus kacang iki kuna maknane harum wa alaikum amilun sayen min huma amas tamalat ana ta sing barang mengko aliyo para hamdun sen rahime insalu dakaran kana unsa. Nabiun nyritakno sira kabeh ingsun ilmine kan siji pengertian. Ante fiati tahrimi dalika saking cara harame mengkon-mengkon kabeh. Ing kuntum lamun ana sira kabeh iku sadikina bener kabeh fihi tahrim. Al makna te maknane ngene min aina saking dijak teko apa tahrimu ke haram. Fa ing kana mung kala mun ana tahrim min kibali dzukurati saking sisi kelanangan fajen dzukuri mung kotes kabehane lanang haramun haram. Awil unusati utawa saka sisi unsur kewedoan fajamil inasi mung kotes kabehane sing wedok ya manane haram. Awistimal rahim fa ing kana tahrim min istimal rahim fazujani mung kotes pasangan loro haram. Ya dadi fa ing kana niki bali dzukura fa jamu dzukur haramun awil unusa fa jamu dinas ngene apa haramun awis timalir rahim ya fazil jani ngene apa haramani saterus fa min ena moko sang di atas isu utai taksis wal istifamu te istifham lil ingkari krana ingkar wa min al-bilan sange untuk isneni ono pasangan loro menal bakore yang saking sapi isneni ono pasangan kul adzakaroni harrama amil unusa ini amas tamarat ali arhamul insan maknane sami. Am kuntum syuhada ana ta sira kabeh syuhada dadi seksi kabeh kuduran iki sing hadir kabeh. Kitwaso nalikane paring pesen bumi sira kabeh sapa Allah biasa kan iki biasa tahrim iklan haram. Fa atamat mongko tetanggenan sira kabeh dalika mongko tahrim wa tahlil. La ora kok kowe yakin dadi syuhada bal antum. Bali uti sira kabeh kadi guna goro kabeh fihi tahlil utawa tahrim. Faman mongko te sapa iku azlamul wadzalim ela ahad. Tegese ora ana wong suci iku luwih dolim liman dibanding wong istara kang gawe-gawe sapa man ala wa ing ate sawa kadiban ing dosa hidayah bidalika tahrim. Yudilas wa nyesatna sapa man anasa ing manusa lan nyesatna dhewe ing lan tanpa pengertian. Lan tanpa ilmu. Inna wa satamna wa wilayah diuran dene sapa taala al-qamat wa min ing kaum sing kuwi. Mun iki kula terangno nggih. Dados sing dadi masalah niki balik malih teng usul fikih. Jadi Allah itu bukan nganggep penting sebetulnya membicarakan an'am niku kan mau dihitung 8. Ya napa? 8. Niku dihitung jenis kambing 2. Ya 2 itu 4 pasangan kabeh berarti berapa? 4. Terus jenis unta dihitung 2, jenis sapi dihitung 2, berarti 4. Terus Allah ngendikan sama niatan apa? Nah maksudnya pangeran bakas hanya 8 itu karena itu yang terjadi nopo itu penyimpangan. Ya yang terjadi nopo? Penyimpangan. Mereka hewan jenis 8 ini berarti hakikatnya namun jenis 4. Nopo? 4 kan berarti kambing ada 2, dokni mbek nopo? Mas. Terus ada ibil sama bakor. Terus keduanya dihitung pasang-pasangan, terus dihitung sama Allah.
Nah, kenapa Allah terpaksa ngitung 8? Karena ini yang terjadi. Maksudnya yang terjadi itu. Nanti balik-balik tengok ida usul fikih. Kalau nganti saniki tesih sih usul fikih. Nganti saniki. Bahkan lebih mau kalau tumbas beberapa kitab usul. Apakah penyebutan sesuatu itu untuk khasar itu mensifati sesuatu supaya yang lain tidak masuk? Apa untuk menjelaskan? Apa untuk ditaladzud? Ditaladzud itu merasa nyaman. Ya, kita warai senam otak. Tapi rasa stres, no? Nak rodok apa-apa. Durunge wis rondok, no? Tak bedheki. Iki tak warai dadi wong alim. Sampeyan saiki tak bedheki. Ana zaid itu telu, rono lang balik rono. Ana toha telu. To munib telu, munib priwa, munib. Nek cara desa kan ana jeneng wadanan. Misalnya ana munib telu, munib priwa, munib apa isis, munib dukun. Toha mubalek, toha dukun, toha sugih. Ketika ana toha telu dukun, mubalek, sugih. Kowe muni sugih iku nyifati fariqah supaya sebagai pembeda boleh. Oh, aku ngundang kiai toha mubalek. Berarti fariqah. Fariqah sifat ini pemisah antara toha dukun yang lain. Selama munib sing isis aja munib sing ora isis. Nah, gak muni ngono iku apa? Fariqah. Oke. Pembeda. Lah saiki toha anak sitok. Ya sanane toha iki toha mubalek iki. Muni sing ngaji Gus Baik itu toha sing biasa pidato. Nyebut biasa pidato menjelaskan ke mukhatab. Apa kamu merasa cinta anak gak nyifati sak pidato niku koyo gak afdal. Menjelaskan mukhatab. Tapi nak wong ayu. Kowe duwe cah wedok jenenge Sri Ayu. Iku kowe nak ramuni ambek ayu gak lego ati. Lha iku litaladzut apa menjelaskan? Taladzut. Ana tuh gemar gede munga. Yo, gak nyaman. Nah, pertanyaannya sekali nggak ada kontestan lain, kita warai ben ra kafir teman-teman. Lha iki jare wong usul fikih, Mas. Nak gak ana kontestan lain, misalnya jenenge Sri ku mesti tok, sak desa mesti tok ya ayu. Kena muni Sri Ayu tetep muni Sri tok. Sri Ayu mergo ana taladzut, padahal gak ana kontestan. Ya. Jangan. Mergo kena darani pembeda wong ra duwe pesaing. Nah. Saiki kowe muni Allah bismillahi arrahmani kang akeh welase ning dunya akhir. Kowe muni ngene, wa sifatul lil fariqah, memangnya ada Allah lain. Mulane kita warai, mulane ben aja kafir teman-teman paham. Mergo nek kowe darani Rahman sifat fariqah seakan-akan ana Allah lain cuma tidak Rahman. Mulane usul fikih wong keramat tenan. Jadi mau litalaz muni Allah kok gak nyifati Rahman iku gak marah. Kayak aku roh munib gak buli gak lego. Maksudnya niatku apik, nambahi ganjaran dene. Jadi ganjaran nyalami tampil aku ya ora kuat. Sugih aku. Golek ganjaran ngalim yo angel. Nah, itu ganjaran buli wae jare. Itu ganjaran wali gampang. Tak baleni meneh. Lha iku wong usul fikih ngerti sifatnya untuk apa? Apa lil fariqah, apa lil idah, lil bayan atau lil taladud. Misalnya Pak Kiai Mansur sitok, Gus Hafif sitok. Orang itu enggak nyaman. Jenis orang yang senang tentu Kiai Mansur sing hafid itu. Misalnya aku seneng jenenge Muhammad, jenenge Muhammad itu Habib. Misalnya Muhammad sing Habib nyaman. Saya merasa dosa, merasa tidak nyaman kalau tidak menstatuskan beliau Habib. Memang ya Habib betul. Jadi ingin takzim. Gus Hafid sing Habib itu. Koyok gak ridho, nak gak nyaman lah, nak gak mulai Habib. Karena itu bentuk madah, bentuk taladzut. Ya mau Sri ku dhewean ning kampung, tapi wonge wahyu. Terus kayak muni. Nah, orang dengan Allah hubungannya seperti itu. Mereka nggak nyaman kalau tidak nyifati. Meskipun nggak ada rival, Allah ya Allah saja kan nggak punya rival. Kita tahu mikir, nggak tahu tuh lah. Mana kok ada jadi wali?
Aku yo gumun. Ora paham ngono kok dhuwure santai. Gak dok. Jadi koyo ora ono masalah. Entek utek ora. Nah aku ora iso turu tenan. Maksudnya cara ana iskal ilmu kok. Kalau bolak-balik lho, keramat misalnya ono wong ngepeni kayak dhuwit. Ya biasa ya. Kalau ya buta iki biasa. Tapi nek ora paham nangis tenan. Ora paham Quran nangis. Mergo nangis ku mau. Gusti aja sampai kula niku terus darani Quran niku gak paham. Neraka kula. Tapi ya ora usah ngeklaim muni paham, nyatane kowe gak. Terus kon muni ma taqulu fil Quran. Kowe misalnya ketemu Allah tak, ma taqulu fi kitabi Al-Quran. Iki jawab iki. Kan kayak saja. Oh kitab yang menyelamatkan minal zulmat ilan. Cek contoh sitok. Lah sebenarnya hafid yo dites. Cek kowe jare hafid tak untuk salam kan. Cek setor ning ngarepku. Kira-kira pangeran ngomong jus piro? Sing angel jus. Jus piro? 19. Lagi piro? Nanti aku jus mau. Karena sebenarnya itu dites. Jadi di mana wong hafid itu butuh tahu setor pangeran. Aku tahu. Wah, aku tahu setor mulai jebruwah kosong. Waca fil salat nak lali tak baleni sampai. Tak baleni. Wis tahu tak nggo latihan. Terang jebruwah. So. Lalah itu khatame pas tanggal 7 padahal ya alami. Ya kali tak baleni, gak paham tak baleni. Nak pahami kok tafsir tak baleni. Muga mau ditaruh takok pangeran kok iso. Paham ngenteni Imam Suyuti. Berarti zaman rongone Imam Suyuti Quranku gak paham. Wah nyoror. Tapi agak tau mikir ngono. Kamu juga dhuwur. Mane bapakku paling kagum nang goblok. Mas. Ana wong isu-isu wis sarapan terus tombok. Guyon. Kok iso? Mungkin sing kiai. Wis iso urung iso bunga, kono iso sarapan. Ya Mas, bapak akhirnya ada mlaku-mlaku. Delok wong apa sarapan warung-warung ning pasar. Kok iso? Apal Quran yo ora iso ngaji yo kok wis seneng. Lah wis saiki ya kok bapak kok iso. Go jalanan ngalor ngidul gak paham yo. Kok seneng. Yo kok iso. Yo iso wae. Kok pidato ora ndek materi yo kok wani wae. Pengeran, you know? Biasa kita balen ini. Sehingga misalnya kue kok seneng kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ketika nyifati itu yang merasa nyaman. Sebetulnya tidak ada Muhammad lain yang jadi Nabi. Ya saya ulang lagi. Sebetulnya tidak ada Muhammad lain yang. Tapi kita merasa tidak nyaman kalau muni Muhammad kok gak muni As-Syafi' yang memberi. Nggak nyaman. Mereka kan tak kok kanjeng Nabi. Lho kowe muni aku As-Syafi' itu piye? Terus kowe jawab keliru. Lil fariqah ya Nabi. Lho memang ana Muhammad Nabi liyane aku. Bocah kok goblok. Kamu sih kira-kira ngono kira-kira. Ya tentu Nabi ra muni goblok kan Nabi apian. Cuma kan malaikat pinggire kan gak trimo maksudnya. Nah, berarti kan nyifati Nabi ku lil fariqah apa kita tawadud. Rom saiki terus dhisik-dhisik. Gak jawab ya? Saiki. Ya kok jujur ngene. Ini aku rapi, jujur teman-teman. Sehingga kelihatan. Nah karena sifat ini tidak lil fariqah, maka kadang dimaktub. Waktu awit bi'iyakun ma'ayana di dunia al-ba'duha tok mu'lina. Jadi boleh di jadi ro'a itu Muhammadan misalnya as-syafi'u utawa as-syafi'ah. Maka ayhuwa as-syafi'ah. Mereka ngerasa nyaman. Napa? Ngerasa napa? Nah, kenapa sifat ini tidak dikatakan lil fariqah? Laisa hunaka Muhammadun akharu sing kana nabiyan di mana-mana, enggak ada Muhammad lain yang berstatus Jadi kowe muni Muhammad mergo saking senenge gak nyaman agak nyifati Asy-Syafi'. Kowe muni Sri nek gak muni Ayu ku gak. Muni Toha kok gak muni Mubalek iku gak. Tukang tukang apa? Tukang apa nih? Cuma itu. Jadi dong ya. Nah, saya tak balik. Ketika Allah
gawe alam raya ini termasuk an'am. Iku kepinginnya dinggo apa ora dinggo? Enggak jawab ya. Dinggo. Mulane Allah iku tersinggung iku lebih ke haram ketimbang ke halal. Tak balene ya. Allah iku lebih tersinggung ke haram ketimbang ke halal. Mergo Allah gawe sapi, gawe wedhus iku tetep fungsi dasare iku dipakai apa Mas? Kemudian wong kafir gawe aturan anyar. Kebo sing lemu-lemu, tonto sing lemu-lemu, sing spesial gak oleh dipangan. Ora oleh ditum. Lha iku Allah tersinggung. Tersinggunge aku mbok anggap apa? Aku wis apian gawe sesuatu kanggo kawula. Jebule mbok haram-haram. Dong iki ya. Lagi-lagi sing iso mahamno iku usul fikih. Mulane al aslu fil asya iku al khiluse. Al aslu fil asya al khilu. Nganti ana dalil haram. Aja kok haram sik nganti ana dalil. Alah, wis dong ya. Mulane Allah luwih tersinggung nek diharamno. Ya dong ya. Sinter alhamdulillah. Ya dari mulane Allah tersinggung kul adzakara ini haroma. Pertanyaannya ora kok ahalla tapi haroma. Mergo Allah gawe iki kanggo hamba. Jebule mbok haram. Mulane tersinggung. Dong ya. Sinter. Sesuk naik kelas bar Syawal. Lah aku kiai Mas tetep ngaji terus. Aku ora libur. Cuma ngliburno kowe. Aku ora libur. Aku tuku kitab anyar akeh kok tak sinon. Dadi Islam. Aku iku wong waras tenan, yo ngerti faedahe mulan, tapi yo ngerti faedahe uzlah. Dong ya. Aja sowan, wong wis ra ngaji ra men rene wae. Bojomu lho rumah sing gendut. Coba aman golek kiai bangune ra di bojo ra di anak. Enak. Yo bojomu apa? Rumah. Matus nak ngamuk rungokno aja tinggal luar. Mau nyapa iku turut rungokno nuruti ra iso. Rungokno ya. Ora iso rungokno ya, Pak. Umume wong Mas wis ngene-ngene kok kowe pancet ra ndek opo. Serungokno. Manusa nyenange. Melarat kepen sugih. Sugih ben apa wae? Pola. Pola rawan. Pola rawan. Kalau melas. Ini belum. Gua ya tak brewo. Rawan iku. Soalnya ini Indonesia ini. Untuk izin ke sobat. Orang untuk izin. Orang yang menjadi. Jarang ya. Ya detailnya ini. Melani wong kudu ngaji seperti. Tapi ya mau wis gue perangkat ya. Kulo nanti kitab usul fikih niku kuat. Termasuk yang paling gampang ya tentu sing karangane Mbah Mahfud karena beliau wong Indonesia. Jadi kulo niku pertama paham tenan nggih ngangge kitab Imam Ghazali karena apa ya? Sangat familiar kalau kan apa ya? Memang Imam Ghazali kan familiar. Bahkan ketika beliau ngarang usul fikih ya gampang. Karena tadi cara berpikir tak baleni meneh. Kenapa Allah kok yang mengkritik, Allah mengkritik hanya haroma. Kenapa itu diharamkan? Ke filosofi ini Allah bikin an'am untuk dimanfaati ibadah, apa? Dimanfaati ibadah. Nah, makanya Allah tersinggung ketika diharamkan. Jadi mulane termasuk kriminal besar dalam fikih adalah tahrimu malam yahrum, mengharamkan sesuatu yang tidak. Nah, mulane ketika termasuk nyuwun sewu keplesete gurune Imam Ghazali jeneng Imam Haromen. Padahal kepleset apik. Iku dikritik ulama. Padahal kepleset apik. Dene tau ngalami satu khosyah ning pangeran. Imam Haromen gurune Imam Ghazali. Cara saiki wis dibuli ning. Ana kula niku napa? Tapi sing ngono niku sebenarnya niku kegiatan. Ben ngono rame-rame. Dan sangar karpe kok. Rungono Imam Haromen itu saking wedine pangeran tau ditakoki tiyang. Kalau saya sholat zuhur di awal waktu, baik enggak ya baik. Tapi kalau saya sholat di akhir, enggak apa-apa. Tapi kamu harus niat sholat. Jadi misalnya mau 1:30 sudah zuhur, aku niat kok sholatnya 1:30 atau jam 2.
Iku sedih keriting tak ame. Lucu, ulama itu kadang gitu. Antara mereka itu lucu. Lucune wong ngono wae kok dikritik. Mau perkara. Muni kura ijabu malam yaji. Kan dek cara dek niku dadi salat iku kaya dipadakno jamak takhir, napa? Jamak takhir kan kowe ketika tarku zuhri kudu niat nak ape mbok jamak ning asar. Ben ana bedane tarku mergo jamak ambek tarku mergo dap. Nah, ngono perkara. Ngono nak ulama perkara. Tapi problemnya nak jamak kosor oke seperti itu. Tapi ki salat biasa. Ulama iku Syekh Mahfud iku ra SK Jawa. Iku wong saleh, wong apik. Ane kowe ngendikane wa huwa min jaro ini itu termasuk salah besar Imam Harun. Engko dekne anut jumhur sing pas iku ngomentari Imam Harun dibuli. Ora wajib kok di wajibno. Padahal Imam Haruman kan ya wong duwe khosyah, wong iso wae setengah siji iku mati. Lah nek dekne ra terlintas sampai nglakoni salat zuhur ra koyo-koyo tarokaha istighfafan apa? Tarokaha istighfafan ninggal zuhur mergo jadi Imam Ghazali ora wani bela senajan to guru. Mergo do anut konstitusi. Wong sing ra niat salat zuhur ning setengah siji kok mati ya tetep ora dosa. Wong pancen min awalil amri wujuban wasaan. Wajibe ku longgar nganti setengah telu. Salahe ning ndi pancen oleh ora. Setengah siji oleh ra zuhur, jam siji oleh ra zuhur. Jam loro ya oleh ora zuhur nganti wajib tenan ila ayyab qaminal waqti ma yasahuha nganti pet mepet karek 5 menit iku lancen wajib tenan. Mergo ora ono pilihan. Dong ya. Lu ngono perkara nak ulama. Lah nek ulama kan gak perkara. Mulane aku yo kumun, wong nek ulama iku penak urip iku. Itu kadang perdebatan ulama iku hal-hal sing cara kowe iku gak penting, gak lucu man. Tapi ulama rong kowe kudu guyu. Ya kudu guyu, ya mah. Kulo yo bolak-balik, Gus kulo tak nulis buku. Nang jenengan tak nyimpul tafsir iki. Nek iku maca tafsir ra iso kok nyimpulno. Lah tapi dimangkeli termasuk wong sing seneng tenanan. Mbok dukung ora iso kok nyimpulno. Ya, nyimpul ae mbarno ben tang jawab pengiran. Nek piye wis ra iso dikendhalekno. Iku yo repot. Iku wis pengiran bersama. Imam Haromen itu akhirnya gak sepopuler Imam Ghazali. Mereka beliau itu kadang metu khosyah. Nah ulama fikih itu ya lucu. Ya lucunya wong soleh kan. Jadi ulama fikih untuk tasawuf serasa. Tak bedai. Kowe nak sholat dhewean ning kamar khusyuk. Nak sholat bareng toha iku ora khusyuk, tapi jamaah. Ya ora khusyuk. Rong balik wis foto wis kepengin nyek misalnya. Munib maksudnya munib kan sono hasute mbek Tuhan. Ya nih ya, misalnya ono jamaah sing imami toha, nak kowe dhewean khusyuk. Kowe milih jamaah apa salat dhewean khusyuk, tapi nak jamaah rodok hasud, roh toha. Kowe milih ndi? Nah, cara fikih pikirane yo apik jamaah. Alasane yo lucu. Jamaah itu statusnya fardu kifayah. Khusyuk iku mau sunnah. Ning tinggon fardu iku ora kalah ambek sunnah. Iki ngono tok cara berpikir ngono tok. Mau gloyor ngono tok. Ya jamaah itu fardu khusyuk. Sunnah, ning tinggon sunat itu ora ngalahno. Dan orang tasawuf ga ruhus salat itu khusyuk. Nah, berarti kena salat jamaah tanpa khusyuk ora ono ruhe. Ki milih ndi? Hah? Ya jamaah yo khusyuk ora iso. Lho imame Tuhan iki. Mestinya kan mesti masjid kampung kan ono sentimen. Lho nek imame aku mungkin munib kan ikhlasnya tenanan. Lho kira ora usah sok suci. Masjid kampung rata-rata nyuwun sewu kan banyak konflik. Terus ora usah munafik. Kadang sing imame iku wong sing kowe ora seneng. Gak profesional. Misale cah tajwid sing imame tajwid ra bener. Mbok sing cah fikih, ro fikih. Opo Gus nak gak tumakina. Ora aturan iku lho, sarungane wingi sore. Iku umpama didelok kok dhuwur kowe tok. Lah sing ape delok ya tok. Kok kelawur temen. Tapi antar ahli fikih Mas, koyo ana kesepakatan, makanya tetap antar wong alim disandi, apa?
Misalnya anak wong kok sarung ape salat kok sarungane di dhuwur udel, berarti ya wong oke. Ya terus dia bener-bener ikhtiar. Tapi kok medal-medal ngisore udel. Wah, masalah iki. Apa meneh sing bayangan iso didelok min JB Tuki komisi diinceng kok. Pertanyaannya kan sing ape nginceng yo. Tapi kon itu masalah. Lah aku ya ditektir ora sumpek. Aku ya iso fikih ya iso tasawuf. Terus roh wong ngene-ngene iki. Bukan luar biasa, aku iso maklumi kan. Iso maklumi. Wah, luar biasa. Aku makmun tuh hal tahu kesaf fobe tahu tamu. Aku yang ngene mbek pengiran Gusti nak nyimak kok dan sampun ndelok kula Gusti. Apa ndelok imam ndelok. Aku yo ndelok imam ora meyakinkan. Kemudian ngono nih hati-hati kutsi ngono Allah delok bumi kemudian niku famakot Allah gak sen bareng delok wong alim terus reda emosine pengiran kono sing mengkaji hukume Allah sing peduli ya hukume Allah wong misalnya jamaah ana wong alim didelok sik tok akhire rombongan delok wis jadi cantol Mulane ning kitab-kitab wali ku lucu. Ana Habib Jumatan, wonge mung 15 barang. Lho, jenengan mboten adab gak bisa. Tapi kan kirang kadang aku padha karo wong 1000. Aku sitok yo. Habib putune Nabi sewa wawane iso 50. Nak toha yo loro lah. Ya berarti nak munim yo telu lah tak duro sithik. Kau ilmu ni orang didol, jadi nilai ni harus ini. Jangan di sini. Ya tak balen ya. Jadi kue kadang memahami Quran itu butuh perangkat jenis usul. Oke. Kenapa apa yang digugat haramanya, bukan ahal. Allah itu tersinggung. Wa haramu ma razaqahum wa iftiraan ala Allah. Mereka mengharamkan sesuatu yang maksud saya kata Allah tak berikan untuk hamba-hambaku. Lu ora gawe-gawe aku gawe ben dimanfaatno kok malah diharamno. Lah nek apa tersinggung. Lah nek ndelok ngono ya bener kok eda al asufil asya al khilu. Dong ya malam ya dalil alal haram atau ala tahrimi. Dong ya. Dong ya. Paham? Masyaallah, udah pinter-pinter. Iki perainan tambah. Just awak jane kepen Mas mulang usul fikih. Tapi bayangno wong terus do mengertikan dahi ku gak mentol. Foto kan ruwet. Wah. Kitabe cilik-cilik tapi bolete. Mau sifat iku lil fariqah utawa lil bayan utawa litalat. Pertama kan ngono kok geger kan itu. Ternyata misalnya kan Muhammad Asy-Syafi'i. Muhammad itu sing iso nyafaat. Terus kowe muni lil fariqah. Memangnya ono Muhammad sak liyane iku sing dadi nabi kan ya ora ono. Dadi cara kowe ketemu Allah. Mubalik, aku bersifati Rahman kene apa? Gua fariqah. Lho, memangnya ono Allah liyane aku. Cukuman aku yo. Kena takoki Allah, Rahman ku piye? Kula nate ngaos teng narukan niku. Niku litala. Apa ampun takono takbir iki. Niki kula nggih namung ngrungokno. Ya iku jujur. Tapi ada guayamu koyo wong iso. Takoki. Kita puwun waca. Nah iku. Daripada ngono jujur di depan kok. Anak ulama sumpah. Aku rong tahu sayang. Aku mbek wali iki biasa, mesti yo hormat tapi nak mbek ulama wong kok kobre. Imam Zakaria Al-Ansari ku wali. Gurune Imam Sa'id itu ngendikane fikih terus gak ngendikan tasawuf. Tapi dia dadi wali mergo fikih. Ya ini bulet tenan. Anakku seneng, akeh wali-wali jatah seneng kula, seneng. Tak ajak saingan fikih. Ben seru. Ben seru. Maksudnya nek ana wong fikih terus piye? Karena wong fikih sekali ngendikan yo masuk akal tenan. Akana gunaka Muhammad sing iku. Kan yo ora mau kanjeng Nabi sing nabi yo mok sitok tok. Jadi kita nyifati ku ditalaki koyo mau wong kowe misale seneng Sri kok muni ora mbok tambahi ayu iku gak nyaman. Padahal ning kampung yo
Kok sing ngaji iki Tuhan balik kan mesti sitok. Tapi gak nambahin balik koyo ono sing ilang apa? Mboten tahu. Nak mune nyate buli kok. Gak nyaman agak. Jorong Jawa gak marem lah. Pokoknya misalnya talak itu artinya apa? Marem. Gak lego. Ya dong ya. Nah ya saiki Allah gawe sesuatu nggo dimanfaatno. Ketika ada aturan-aturan yang menghalangi Allah tersinggung. Mulane ketika ada haramu ma razaqahum wa iftiraan Kok pengiran ini malas jasane ahli-ahli usul apa? Fikih. Tapi kira rasa sinau dhewe malah liberal malah ribet. Kok kelemahane usul fikih nek ora roh fikih iku liberal. Ya semua pengiran. Ini sedengane sak aku. Ya duwe khasyah, ya duwe pinter. Khasyah tok ora pinter ya agama mandek mergo roe iku tok. Pinter tok ora khusyuk ya mek jare muni piye bisa ngene. Ane kalau syukur iso ngaji, secara penting sampean paham ora paham. Yang jelas nak muni ra paham sudah haram. No, man satara musliman. Wis ngono pokoke logikane. Lah kena apa sing dibakas komok 8 iku karena sing terjadi zaman itu. Sajane ya apa wae nak mbok haram-haramno iku Allah tersinggung kecuali ana bukti ku ha. Jadi misalnya kok kowe cucu muni manuk doro haram, manuk merpati haram apa lah ya Cuma zaman itu yang terjadi diharamkan kan sama niatan aswad. Engko nampuk protein kok yang dibicarakan hanya 8. Memangnya hanya 8. Ya goblok meneh kowe. Memang temane wali. Itu kali ngene kenapa bocoran Gus Pak ngaji kok to? Memang balik ning kene liyane toha sopo? Yo latih. Iku aja pek dhewe lho arep iki. Muni yo sombong dilatih ra gelem. Lah iya, hasud mek sombong parah ndi dosane. Nek kowe ra iso pidato hasud tok. Gak gelem dilatih iku. Hasud mek sombong dulu. Latih. Walan rong iso. Ya, latih. Kamu boleh latihan keluar kono ora? Aku ra delok. Aku wis resi ya. Toh tak delok ya ora wani. Cara iki Mas, cara nggae keris wis empuh Mas. Faman azlamu mimman iftara ala wa kadibal yudillan nasa. Karena Allah juga apa ya? Ayat yang terkenal wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hada halal hada haram. Mesti ditaftaru al-wahid. Mesti Allah itu juga. Akhirnya itu ya tadi mesti ditaftaru al-wahid kadzib mencatut otoritasnya Allah Subhanahu wa taala. Am kuntum syuhada itu terus digambar. Faman adzama iftara ala-wahid kadziban ela ahadat siranong siji mujud sing zalim iman dibanding wong. Iftara kang gawe-gawe sapa man ala wa ing ates wa kadiban ing kedisaan bidzalika tahrim kelan mengkono-mengkono aturan ngaram-ngaramno li jelas pokoke satu sapa wa anasa ing manusa bi ghairi ilmin kelan tanpa ilmu innahu hasatun wa wilayah tirani dene sapa al qaumul zalimin ing kaum sing zalim. Kul mutawa sira Muhammad la ajitu ramatu ingsun fi ma ing perkara ukhya kang tin wahyan apa ma ilaya maring ingsun sean ing perkara muharraman kang haramna ala ta imin ing atase wong mangan ya tamu kang mangan sapa to ing to'am illa ayakun. Ya tapi iki istisna ning kene iku berdasar zaman iku. Hakikate nggih kathah cuma ndak semua disebut. Bil ya iklan ya illa ayakuna wa ta ilanta. Metatan rupa batang binas biwa fi qiraatin birrafi ma'at tahtaniyah berarti illa ayakuna metatan. Agaman tu para padara masfuhan sing mengalir esailan sing mengalir fi khilafi lan berbedane liyane sa'il kalkabi wa tikhal kaya dene apa anti wa tikhali lan timba kabeh wati tikhal iku nek ana timba apa Hah? Kena dipangan ini? Iya. Oh ya wis panganan. Ngopo apa? Panganan. Ayo. Wah. Usus dipangan. Allah kari. Al-dama masuhan. Aulama khinzirin atau celeng.
Maksudnya daging apa? Daging celeng maknane materi sangka celeng. Ora panane. Wah, sing haramno pengiran daging tok. Liyane ora ya ora maksudnya daging celeng ku materine. Fa innahu muqasatum iki kabeh kuritsun iku jejemberane haram untuk haram. Au fiskon utawa sing iku mau ana unsur fase. Ila yakuna fiskon maknane fiskon uhila kang den sembelih apa mali wa ilahi bi. Itu bi khadik den sembelih apa ma alas mi kuwi ngatasi asmal yana. Faman mengkoti sapane wong uturra iku dipaksa sapa manila sene mazikira terus fa akalahu ya. Mongko mangkan sapa wong ing mazikira ghairu faqir hale ora wong sing lanjut wala adil lan ora wong sing liwati batas fa inna rabbaka mongko sak temene pengiran sira iku ghafurun iku zat sing akeh nyepurane rahimun tur akeh welas ghafurun lahu maring man nyepura maring perkara akala kang wis mangan sapa man sing utur atau sing mutor rahimun bihi bil mutor terus wayu haku lan den adakno lima kelan perkara yang disebut apa ma maksudnya yul haku fil hurmah apa yul haku termasuk yang diharamkan selain yang disebut Quran tentu kita nunggu otoritas saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan termasuk sing disebut nabi haram adalah wayul haku bima dirabi sunnah apa kudu dinabin saben-saben sing duwe tarik siung iku namanya nih bu apa nih iku namanya siung apa tarik siung itu roh untung minus untung tarik iya miklap acara kecil ada di kakak terus mana apa bocah orang Jawa akan pidato buku ngaji lah ngaji maksudnya pidato lah tapi ya apa ngaji tapi yo nimbo bareng apa nabi lu siap nak sing cakar mukhlab ya apa ini bener nih gue bayarnya kasut tuh maksudnya ngene lho ya kowe ora usah darani Allah mistisnakno mu iki tok ora iso mergo apa sing didhawuhna nabi ya minangka didhawuhna Allah mergo wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun itu siji kalau nanti berdebat orang Allah hanya istisnakan ini Gus kenapa dalam madzhab Syafi'i yang diharamkan banyak di ayat itu istisna hanya itu tapi ada ayat lain yang Allah mensifati nabinya mensifati kekasihnya apa wa yuhallu lahumut thayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Jadi Allah itu mensifati nabinya di antara ciri khasnya Nabi Muhammad apa? Mengharamkan sesuatu sing jember khaba'ith. Lah nek nuruti istisna nek kene tletong ya ora mlebu. Paham ya, Pak? Nggih. Lah yang terus tletong halal wong ning Quran ora disebut. Mau istisnae mau ila yakuna maitatan au dama masrufan au lahma khinzire. Bocah ora tau ngaji. Tobat le dul. Ya ayat itu ora mau ikut to, paham? Lah nek nuruti ngono peceran halal, ora ono ning bocah ora Jawa. Yo, paham yo. Jadi ayat iku akeh. Sing mbok apalimu iku wae apalem yo lagi dini. Yo di antara sifatnya Nabi apa? Wa yuhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith. Ngaramno sing jenis. Jadi kira-kira iku mbelem muni haram ta halal. Ya jadi wong lu ora usah disebutno kabeh anggere barang jemberi. Menurut tibak salimah ukurane wong sing normal. Paham? Ora mau ukur tapi Sumanto Gus misale nggone kasus. Contoh kok ngono apa? Ya maksudnya iki orang ngrasani kan ning Quran-Quran ono. Ya berita orang yang ya kan. Ayo. Wong pengacarane kanca kula kenal, dicetir kenal. Cerita lucu-lucu. Ya mau iki cerita ukurane tibak napa? Salimah. Napa tibak? Salimah. Tibak salimah. Jadi wa yuharrimu alaihimul khaba'ith iki maknane apa? Sesuatu sing jemberi menurut tibak salimah. Masuk cindil tikus kira-kira cara tibak salimah itu jember ta? Jember. Keren. Kasut. Hasud. Semebune hasud. Nah, jadi ayat itu kadang-kadang kan menggo dalil ayat iki tok sama istisna umum. Telu wilayah kuna metatan dalam maswan Allah.
Au fiskon itu kan istisna yang faktor orangnya, barangnya halal, tapi penyembeliannya uhilla li ghairillahi bi. Paham Mas? Jadi sebetulnya istisna itu hanya 3 karena yang fiskon itu materinya kan halal bagaimana? Yang au fiskon itu kan materinya halal. Misalnya sapi ini penyembeliannya salah, mergo nyebut liyane. Tapi saya pastikan istisna di ayat ini 3. Tapi di ayat ini Dewi Imam Suyuti Kanjeng Nabi nambahkan yang haram adalah kullu dinabin sama wa mithlabin. Terus Allah di ayat lain menambahkan yang haram adalah al-khaba'is. Semelane Imam Syafi'i ngendikan piye? Kullu hayawanin sing istatobatul arab min ahli sarwah wal muru'ah halal. Sing istahbasatul arab ya min ahli sarwah yang orang mapan. Jadi ukurannya wong mapan, nah wong kelaparan kan. Dan misalnya terus wong ukuran wong camping. Ning tengah apa? Salah. Ya ora ono ukurane. Loh religion menarik wae. Yo repot. Umune ora kula apa pitok. Wah iki daging tok. Ya ora ngono lho, Dul. Ukurane iku min ahli sarwa wong apa? Wong mapan. Wong mapan itu kan pola pikirnya masih waras. Melarat atau ketemu pakanan. Mono ku wodok ngono. Wah iki resik lha piye? Lah ning kali terus. Aduh terus apa? Wah, repot ukurannya. Ya ukurannya apa? Ya, jadi istatobatul arab atau istakhdasatul arab iku ukurannya apa? Min al-sarwa. Repot ngaji mbek kowe. Men prai. Awas kena ora prai. Prai yo rasa sowan. Mun sowan rene padha wae Mas, ras itu prai. Sudah sinau. Wa yulhaqulan den pada nabi madhi grafis. Napa kulo dinabin saben-saben sing dene apa? Apa hama manane? Siung yo. Taring. Taring bahasa basa Jawa apa? Siung. Siung untuk sing kita? Itu sing medal. Hati harap. Wa yuhaqulan den pada nabi maklan perkara kang disebut apa mak bisunah apa kulo dinabin saben-saben sing duweni siung nasibai saking kewan satu galak. Wa mikhlabin lan sing duweni ya cakar tertentu tapi anggar kewan duwe cakar. Musa-musa kowe wis seru kok. Cakar. Aja pitik ya duwe cakar, manuk doro ya duwe cakar. Nek tamanane wa mikhlabin lan sing duwe pada mikhlab apa boleh? Oh, cengkerawan. Cengkerawan. Ada ya cakar tertentu, lan ana tertentune barang. Ya iya maknane iku cek paruh. Pokoke apa maknane? Cengkraman. Lah ya kudu maknane ngono. Cakar tertentu atau patokan tertentu. Memaduk ini Mas. Jadi ukurane iku ora mesti faktor apa? Cakar. Iso wae faktor apa? Jenis patukan itu lho. Kan iso wae contone kaya beberapa hewan itu cakare ra kuat tapi patukan itu. Mulane misalnya kaya manuk cendet mesti ulama itu gampang sih. Karena nek ndelok cakare biasa, ini patukan itu. Cendet. Gak misalnya bedekan wis, bedekan yo kowe ora usah sepakat, wong padha ora jelas. Cara kowe beda tuh halal tak haram. Ha kowe haram. Haram kowe nih. Oh padha dengaran padha. Kowe gimana, Sur? Iya. Lah ya haram tak halal? Haram. Hah? Haram. Haram tumben. Saya cendet. Ayo, sekarang saya komunis saya. Awal cendet. Haram. Kowe haram. Lho kok rukun. Ada gelaran apa balik? Gak ono sing nak bajing. Saya apa? Bajing. Ah nek sing jujur. Ngoh, sapa ya? Bajing Arab. Bajing. Haram. Haram. Bajing Arab. Gak sing Jawa to. Marang wong Jawa enggak. Ayo bajing nih. Kira haram. Semetan. Oh, bajing. Haram.
Semuanya halal apa menurut? Wong Arab beli. Tapi nak cara wong ono sing muni bajing ono loro iki. Ono sing ngene. Mosok loro. Sing itu Gak jujur ya. Bajing mosok ono loro tenan. Ada. bajing. Sliro. Bajing ini kelompok loh, Pak. Di awal. Katanya. Hah? Pipinya kan tikus. Lah mana nih mislem kok ya? Kena cuma nani cakar biasa, biar manuk duwe cakar. Muni tentraman kuat. Bagi korbannya ya. Soalnya nek cacing. Nah, apa cendet haram gitu. Nyamber. Iya, gue nyamber. Gak nak cendet itu agak sing mending haram ya. Nah, sing rawan khilaf apa coba? Betet kok haram ya? Betet. Padahal mangane jagung. Pakanannya kan enak ya. Ayo melane aku takut, ukurane paro apa. Itu banyak rapati lengkap itu. Maksudnya maksudnya mau bakas mikhlapit tok. Malane aku itu rontok. Mesti rontok komplain apa? Kok mikhlap tok sing itu? Maksudnya itu loh, sing dibakas kok mikhlap tok gak membicarakan parone utawa cakar. Ya ngono kabeh itu. Saya tak wacan. Sing istisna-istisna niku. Wis pokoke kula memastikan wae, pokoke aja kulino nyifati niku setunggal. Mergo wau napa? Di ayat lain Allah mensifati kekasihnya yaitu Nabi Muhammad itu wa yukhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith. Jadi tentu yang haram itu tidak yang diistisnakan di sini. Di sini kan hanya 3 kan sing faktor makulnya. Faktor yang dimakan. Karena yang mulai aufiskon itu kan makulnya halal. Orangnya Penyembeliannya yang salah. Tapi nak sing 3 tadi kan memang Hadiah. dia. Ya, tapi itu plus, saya ulang lagi, plus ditambah apa? Wa yuharrimu alaihimul khaba'ith.